Bapak ono berita menggemparkan se-Indonesia, Tumblr Yuyinah hilang. Apa men? Wis senane ganggu wong lagi ngendok. Sik delok, tak sentore. Iki aneh-aneh wae. Mosok nggone Yuyinah hilang. Ya ora mungkin toh. Lah apa to, Pak? Mbok tinggo sik kuwi, kathoke marai bundel to. Ayo nggone Yuyinah to sing bunder kuwi to. Kok hilang? Wong barang nemplek nang dodo kok iso ilang, emang iso dicopot. Wah, aneh-aneh wae. Asemi dudu bunder, tapi Tumblr. Oh, alah, Tumblr. Ayo ngerti nek bapakmu. Wong bapakmu iki pemikirane cemerlang, tur swergas, ya toh. Sing adah lengo kuwi toh. Wadah banyu. Cerdas apa? Cerdas ngapusi anake kuwi. Ayo padha toh, wong kowe iki sok ngapusi bapakne. Sik. Ora kuwi kok Tumblr kok iso ilang. Kuwi kepiye ceritane? Kowe iki aja aneh-aneh lho. Aja sembrono kowe iki gawe berita. Tenan, ilang ning kereta. Ceritane Yuyinah meh golek tempe benguk malah ditinggal kereta. Walah, aku lihat tempe bunga dadak numpak kereta. Terus Tumblr dadak digolek iki ngopo to ya? Disumbangke wae. Kowe iki aja aneh-aneh lho. Aja sembrono kowe gawe berita. Kowe gawe berita sembarangan dirungokno wong sak Indonesia iso dipecat kowe engko. Dipecat, men. Lah, sapa sing iso mecat aku? Wo iya lali bapakmu iki. Wong kowe iki ya pengangguran nasional. Kowe pengangguran Indonesia kowe iki. Ane ya iso dipecat saka masyarakat. Lah iya ngono. Lah kowe wis krungu melu-melu, kowe iso dipecat, Pak. Kowe sok tahu. Ora ono bapakmu kok dipecat. Jenenge we Alexander Noto Dimejo. Mutah ping 9, ngemplok jendela 5, ketiban ondo, ketemu ula disampluk rondo. Oh. Ora iso. Yo dipecat Yuyinah no. Ora mungkin to ya. Yuyinah kok mecat aku. Wong kae iki kan calon mbokmu to ya. Men. Lho, kok iso? Wis tak omongi to, kae iki calone mbokmu kuwi. Men. Walah jebul kendaraanmu to, Pak. Lex Alex. Oh. Oh, lah bocah kurang ajar kowe iki, men.